apa? Pengen duet. Mek ndi ya mek ndi? Iki. Mane duet ka? Jak duet. Sampai yang jak duet. Kowe ta? Bol, bol. Rayela tapi pede. Nah, barang tak mung akeh dolok sing dewani. Ya mamang tak. Anu ra tau kanggung. Mbak, Mbak, Mbak. Jebule wedi. Mbak, Mbak, Mbak. Rekomendasi blas.